Ugar! Awit manungsa mung bisa budidaya. Lain. Pati iki gumantung marang Gusti mula yen trimo ngadepi kowe kawijinan. Engko yen aku sambat karo liyan, cukup tangan kiwa latakku sebakal mungkas nyawamu. Cukup. Piye? Kowe takone Sekti Mahambara, ya. Sugih kendel bondongane. Dene ora. Jebul kowe pelajur ora tedas tapak palune panding sisane grendo. Sing mau karepe? Sing tak karepe. Wong adu Kawijaya. Yen peperangan iki bacutke nganggo atos sing baloneng kandling kulit. Tak kira ora ana kerampungan. Ndane sawetara. Yen kowe iso mungkasi nyawaku, tak ombe lu diramu kan. Ya. Ayo. Tumulak agone pangarepmu aku ora bakal miris. Jalan. Sembah Raman. Simbil lho. Wah. Ya. Ora mungkin sing suka. Wah. Aku kok bisa. Rupane kembar kok, Man. Rupane kembar. Iya. Nek kacahe kurang dawa, Man. Watang melasuk. Iya. Tak pana kocok kanding. Enggak mau. Enggak mau, Man. Enggak mau, maksud lo. Enggak mau. No way. Yes, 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 ya. Aduh. Gak uang gue. Simbir. Saya apa yang ono? Aku tidak ulangi. Tunggu di sini. Play. Perkutut. Aduh. Kayak kau jadi apa? Mana perkutut? Mana yang sirai masuk mengarep, Pak? Aku buat jadi mana, Barong? Wes. Kayak dia wedhus tak. Aku gue dah sombong. Weu, rene malah gowo dah sopo iki? Aku mau ngerobar kok. Kakek wedhus semua rene kok.
Iya, Bli. Ya cekeli kubres. Ya mana mulai. Jurit. Yeay. Yen kowe saeman marang nyawamu. Bisa tresno kelawan anak lan bojo. Ayo. Luwih becik sumingkir. Aja malah kadak ana sak tendalan. Aku mongon sumingkir. Iya. Sak durunge ngomong kowe apa wis mbok pikir. Aku mongon sumingkir papan kene. Iya. Sing sumingkir kuwi dudu aku. Nanging kowe resiksa. Iya. Kedangi tangan dalan. Medeni bocah cilik ning kene. Ayo. Ora usah ndak pendirangan meripatmu. Selawean tanganmu ayo. Yen kewate satrio majimu bakal tak kemah siramu. Ampun Raji kawijayanku. Ya. Oh. Iya. Wah. Iya.
Nono. Apa ya men? Ketoke kok katon bungah lan seneng atimu. Bunga apa aku kan nyebel kaya wong Daud kok men. Tunggale tukang masak no. Iya. Iki enak nganggo bedhekan. Apa no? Mana apa sebetan ning banyunan men. Terus Ana Wong Daud. Kucing aku. neng tukang masak ije semangat no. Iya napa bajak metu aku. Tak jak tepangan nang kene no. Oh iya tak dongokne. Rungokno ya no. Ya. Sedulur kabeh ayo do nonton iki ketoprak samudra budaya sing wis kawentar ning desa ning kutha muga-mugia jaya Amin. Muga-mugia laris salamiya Jeng. duwe ketoprak sapa no Pak Agung Budianto. sing kalawan ta sapa no Apa Suki Jantoro? bambangane sapa no Karem Karno. muga-mugia jaya salamiya Amin. samudra budaya saka tuker Wonogarta Jeng. Iya. golak penak no Ya penak tenan lo kanyeben tak empet aku. no Apa? kowe wis mangan ta urung no Aku ape mangan bojak metu ngono kok. ya nek ngono kok tak kei soto no Lah ayo Boma ayo mangan ayo. ayo Ayo. Singo Barat. Satrio Buddha. Wah. Yeah.